wong laras to kene. Nun ya, tasik irama tayub mangke sampuripun kapratitisaken mbok bilih niki mangke nyuwun sabiyantunipun priyantun mriki mbok bilih mangke derek-derek mratitisaken sampur bojo dumateng mereka sedaya pandhemen sutresna budaya langen beksan tayub milenial kasak menika badhe kalampah nggih dantang gula napa dipun Pak Markun nggih ora sumbut dalem ya nggih mangke ngastos sampur Pak D nggih siap oke ngono lho jan jos tenan pokoke tayub ditata murih guyub sembah nuwun wiwitane suarane udah serek-serek Andara sang peke priya bagus agang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayung-yung ada Gusti Allah yang menyelamatkan saya selendang kuning kasangking bukir swara mana sing rusake nang mburi lho semono kuwi yen sewu Pak Sani ugi bapak-bapak sedaya mawon bebeli MC ini pun derek pamit riyen nggih kesanipun ganti bungok-bungok lare wingking sepinten ngungrung marang bendara Tiang Sulestya pijer ngincangake alis iki nyuwun sewu niki wau wonten atraksi Bapak mengke sekedap malih wonten krika wonten napa kitek nggih kuku nika mengke badhe damel gincuan lari-lari niku nggih damel lipstick terus pengen roh sesijeman iki apa ini meneng-menengan iki ini tak tutup ngene menengan terus tresno sesideman yo elo karo gandrung nduk ayo sesedeman karo kakang ya yayi enak gubuk asmara ora darah kene iki lho arek cok gubuk asmara iki lho kanca-kanca jas luweh becik paten mono eman Mas dipateni timbang perpisahan Edya Kang Sulestya ayo trager pas tak delok tak hey marang kulawarga dermolan praputra lewat kincanging alismu kedugang landang rasane atiku Musling serius aku isih ampun mongko kowe bocah gunung latihan bocah
bocah gunung kadugan rimpo jiwa ragaku tak kerep kehormatan nambrung rubuh ngarepin jung urip ana serabah jae pongne Mas sesideman mesti kasar ayo Pakde kasambut katuk sambut monggo ketinggal jumeneng iya iya monggo kasambut katuk sambur boten jebule saking sasana malaikat barungan moto kucing rene tembiling usa kaduga anglandak rasane atiku tadian musling serius waku aku isih mampu lateni sliramu mongko kang mas bocah gunung latihan bocah gunung kuwasahan trimpung jiwa ragaku kok kurang kehormatan mamprung rubuh ngarepin jung urip ana kutha gedhe kowe tak tokoke masak isine kowe apa Nyuwun sewu kula atas nami wakilipun saking panjenenganipun Bobot Sari Ampal Gading Serabah. kasambatan iya becek paten ana timbang pepisahan Tetya kang Sulistya arep pangisambutana marang kulawarga garwa lan praputra liwat kincange ngalesmu kuwasahan landang rasane ngatiku tadian musling serius waku aku isih mampu ngladeni sliramu mongko kowe bocah gunung tadian bocah gunung kaduga atripo jiwa ragaku kok kurung kehormatan mambrung rubuh ngarepin jung urip ana kutha gedhe kowe tak tokoke masak
negara datan bisa luluke adikmu suwe kanggo ngenteni limunge ngati tanan tok jampi dadi ati sawisi rakyat apa tak lakoni sabda pandita ratu paring sliramu dadi sisianku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinapa mati suwe kanggo ngenteni limunge ngati tanan tok jampi dadi ati sawiji nadyan apa tak lakoni sabda pandita ratu ing sliramu dadi sisianku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinapa mati Ngaturaken wilujeng rawuh sunjuk dumateng kadang tamu kakung mampu